kembang jagung di poklek Cina. Kadanono. Iki ketarayan wae orang pengalaman gue. Lah piye? Ngono kuwi jenenge pelecehan. Nah. Kenyek kowe. Iki kan parian. Ya wis seru. Parian kuwi aja nganggo kata-kata nyinggung. Kuwi ngono kuwi jenenge kowe nyinggung. Lah kok iso nyinggung? Lah saiki kok kembang jagung dipoklek Cina. Cina ki iso dadi pengusaha lho. Tokone akeh. Eh duwe toko akeh lho. Kongkonan bocah ngopai wis iso kok parian yo nyo. Ah parian. Pariane ra mutu. Yo wis kowe. Kowe iki. Yo piye? Contonono. Contonono. Parian ki sing piye, Pak? Contone mutu kuwi singkat, padat, mudah dimengerti. Nah, iki. Ya, cocok iki. Singkat, padat, mudah dimengerti. Nah, ngono lho. Poklek Cina. Kuwi dinane ora gatelen iso. Nah. Ayo. Apa balenono? Balenono, balenono. Kepiye? Kowe iki parian. Sing ku parian iki sing singkat padat mudah dimengerti. Singkat padat mudah dimengerti tur intelek. Intelek apa intelekmu kuwi kok. Kuwi kok iso. Lah parianmu apa piye mau? Montor mabur momot kukusan. Montor mabur iso. Kowe ngerti apa ora? Motor mabur kuwi regane larang. Heh. Krespeke wis ngrawuhke Pak Presiden lho. Lho. Sing numpak kuwi pejabat pengusaha. Hmm. Momot kukusan untuk musuhe ngono. Kukusan kok dimot motor mabur ya. Ora krah apa? Kukusane pengusaha. Eleh, kuwi kok ora mutu. Ning intelek. Ah, telekmu kuwi. Telek. Wah. Motor mabur intelek. Eh. Sampe bari aku. Warian ora gedang lho. Iki mesti apik iki variane iki. Aja omong apik to, ora lucu kok. Ya. Ayo. Mulai iki. Kalah gendang kok. Ale sik. Tabuh kuwi lho, tabuh enak. Matane iki lho. Oh iya lali deh. Lali ya. Lali. Oh, dikempet kok ora krasa. Lah gara-gara motor mabur ki mau lho. Gara-gara intelek ki mau. Lali ya. Gara-gara intelek lali. Lah gara iki dikempet lucu. Lucu. Der. Surabaya mana jalannya? Pitek. Becek. Pitek le. Surabaya kok di jalan ini pula. Jumlah jalan gede nih semuanya diliwati. Lupa, pada terminal lupa bus sumber selamat kita tekan Surabaya kowe. Hei, sumber memolo. Lupa bus kita tekan Surabaya kok. Surabaya mana jalannya? Surabaya rapate. Nek rawong. Muket mau kok rada dibelas. Oparian do ora mutu. Wis iki ora parian iki wis iki ora iki crita. Ya wis crita. Apa ta? Lutung iki mbok lugo ora terus glosoran. Lah kok yo ketek iso ta? Iso ne iso. Kok ki ana ya lugo, kok iso kakan. Wong utuk ki lugo. Wong kene iki ben ketok kreatif kok. Kreatif, kreatif. Wong kok ora maju belas. Eh.
Dilatono. Dilatono. Glasarana. Sasrana. Amutana. Kakat merno. Eh. Kowe iki jane arep cerita apa dodol sate? Lah piye to? Lah kok takut capok kok iso kecapono iki lho. Iki ya jenenge Gro Bubrah Wirama ya iki lho. Ya iya. Kancil kuwi gen cerita aja mbok bablaske kecapono. Ora tutuki tempo kecapo. Kecapono lho. Lah samu ki tongseng ngono cerita rungono. Wae. Piye to cah iki? Kan ku capo. Nalika semana mbok rondot. Duwe anak lanang loro jenenge Dugangono karo Dugangine. Apa iki critane? Apa to? Heeh. Dugangono karo Dugangine. Ora neng omah. Sing neng omah Dugangine. Wiro ora Dugangono neng ndi? Piye? Dugangono neng ndi? Aduh, cah iki critane apa ta? Apa? Apa critane apa? Apa? Ya. Nek dicutuk kempule bae. Iki mang ora sida lucu ta? Eh, Cet. Piye? Ngene lho. Iki anak tunggale. Kaya banjir ya akhir kene iki. Ya luput. Kowe paham apa ora? Aku ki golek sing waras kok malah gendeng to kowe. Lah piye? Makete. Aku capo. Heeh. Jaman semono ana mbok rondo. Duwe anak loro cacahe. Heeh. Jenenge Dugangono karo Dugangine. Dugangine dijak mbokne ning pasar sing ning omah sapa gang ngono dere iki ning. Baleni. Amre. Kok paham cek. Iki dadi guyu lho. Lah iya. Kayak mau catetannya bokeh ini orang udah gaya gue dia tuh udut ayo udah ke catetannya dikei ayo kejang kok lalineh kok dapal ke iya mbak rondo di mana tukang ana tukang ini nah barkwi tukang ini dijak bokeh ini pasar rumah sopo gak ini rumah sopo gak gak kok paling lucu kok sing jawab bukan toh nah. Iki paling lucu iya dari bukan kok kudu mbok tendang iya ya bang gila ya ya aku arep matret ya ya bang jenenge pamiyatan ya iki penjajaran penjajaran ah. Nek nek orang nganggu di ketroi nek ya rapi ya kan dong tanku capo apa ya. Oh. Mbok rondo dadapan. Duwe anak loro. Dugangono karo Dugangini. Dugangini dijak mbok nyang pasar. Lah. Dugangono ning ndi? Hai. Kowe kandhang. Nih lho Cel, nih lho, lugo catetan ini kayak no Beko nih iki dagelan intelek pake kakil ya lah iya Beko nih, ngati keleru mana tak iduami lho Dugang ini dijak mbok neneng pasar, sing neng omah sopo gang jadi Dugang ini sopo jawab, kok sejawab gen aku iki berarti aku teko neng kowe Lah wes jawab Dugangono. Duk pancal der lho. Iki dere ta. Iki dere. Iki ngene. Ngono mbok. Baleni, dadi pisan dadi. Wah, larung.
Orang sing ku tak deke. Pisan, pisan dadi, dadi, dadi. Aja ngono kuwi. Wah, marake Rosi tok e. Iki aja ngono ya. Aja. Jenenge jenenge pendadaran ya ngene iki. Lah. Itu alon-alon. Iya. Wah, kudu tukang kendange. Ayo, ayo. Tan kota apa? Barada dadapan duwe anak loro lanang kabeh. Jenenge dugang ana karo dugang ini. Lah. Dugang ini ditamboke ning pasar. Ayo ayo. Lah sene ngomah sapa? Dugang ngono. Iki sing bener. Iki sing bener. Pinter. Pinter. Ya iki. Pinter, pinter kowe, Cil. Pinter, Cil. Ngono kuwi. Pinter. Ya iki. Ya ngono kuwi. Sedetan iki. Lah iya. Ayo meneh, ayo meneh. Ah. Iki. Lah iya. Lho iya. Sing dinteni kuwi. Kuwi. Lah. Ayo. Parian sak juga meneh. Ya. Ini iki carane. Ini iki. Sing dinten iki sing terakhir ngene iki. Sing marai. Aku jawab kuaplok ngono. Heeh. Ayo yo ngono kuwi. Lah aku genti, aku genti. Oh, lah iki genti iki. Lah aku ora males yo bedu. Yo iki sing terakhir kudu dinten. Lho jan. Piye wong sing gawe aku kok. Yo. Tanko capo ana cerita jenenge Mbok Rodo duwe anak loro cacahe jenenge Kepruk ana karo Kepruk ini. Kepruk ini dijambone ning mau ning omah sapa cah? Jawab bareng wong loro, ayo. Sing jawab bareng wong loro. Piye? Ayo. Jawab bareng wong loro. Ceritamu mau piye? Alah ya ampun. Sing dinteni ngene iki, lucu. Kuwi mau ceritamu piye ora genah iki lho. Untuk amuk kebanter. Kebanteren. Ana cerita. Heeh. Mbok Ron kuwi anak loro. Loro. Jenenge Kepruk ana karo Kepruk ini. Kepruk ini dijak mbok neneng mbok. Sing ning omah sapa cah? Wong loro jawab bareng iki. Ayo. Kepruk ini dijak ning mall. Ning mall. Sing ning omah sapa? Sing ning omah anake lanang. Heh? Anake lanang. Kepruk ini wedok to? Iya. Lah iya. Lah ya maksude anake lanang iki lho jenenge sapa? Sing gawe cerita sapa? Aku mo. Lah sing duwe ide cerita? Ya aku. Lah sing ngerti kuwi kowe. Lah iki anake lanang sapa jenenge? Kepruk ana. Iki dari iki lucu nene ngene iki. Iki iki. Wis bar aku sesuk teh ora kentrungan karo kowe. Ora 50.000 udrek kae ra bener-bener. Ya lucu. Aduh, jalene anggarane ya ora pener.
Iya, sukses merah. Sukses. Sukses yo. Tangko capok. Ada barada duwe anak loro cacahe. Malahe bapakku nenek. Senenge Jiwitono karo Jiwitine. Jiwitine ning pasar sing ning omah sapa, Jak? Jiwitono. Modar. Nyapa iki? Jare ngopo? Jare kon kuwi mau. Lha cerita kok. Lah ya cerita kowe iki golek konsumsi kok suwine rap. Lah witekno piye? Kosek ku anone prasmanan ku. Lah, nggo konsumsi kok dadak prabanan. Aduh. Lah ente wong liwat. Aku ki goleke wong sakmene kok malah klumpone kene rene kok ora ajak-ajak aku. Ya keket mawok yo. Tan ku capok. Kuwi ana mbok rondo. Dua anak loro. Jenenge banting ana karo banting ini. Nah, banting ini dijak ning mall. Seneng omah sapa? Banting ana. Banting ana. Eh, kok ning ngono iki omong sik aku rung persiapan to. Alah, persiapan kok ndak kowe mapan malah. Apa? Tan kocapo. Anak kecapo pak. Mbok rondo dadapan dua anak loro cacai. Luwe. Sing siji jenenge Dupak ana. Elah, padha. Sing nomer loro Dupak iki. Hei. Apa? Hei. Dupak ini dijak ning pasar, sing ning omah sapa? Eh, sing bareng. Ya kosek jawab bareng ya jawab bareng. Nek ceritamu ki aja nganu aja kemrungsung. Dadi gen gedah teko. Sing teko sapa sik? Lho, ceritamu mau piye? Tan kocapo. Mbok rondo ndadap manduwe anak loro. Heeh. Sing siji jenenge Dupak ana, sing nomer Dupak ini. Oh iya. Dupak ini dijak lunga mbok ning nyang pasar seneng omah sapa? Anake lanang. Nah. Anake lanang jenenge sapa? Lho, sing gawe crita lek kowe to kudune ya kowe ngerti lah anake lanang ki lho sapa? Dupak ana. Nah. Ki, jawab neh ki. Ana mbok rondo. Dua anak loro jenenge Bosok ini karo Bosok ana. Oke, aku nang ngono, aku wis tok dhewe malah ati ani ayang. Ora wong ki paling ada-ada jolek kuwi lho. Tak kok capo? Ah, wis. Mbok ro, eh kok sik iki tenan. Iki nang ora mbok jawab, aku sesuk mutung mah main iki. Alah, wala. Mbok ndo dadapen dua anak loro. Sing siji jenenge Dulek ini. Iki. Ya ya terus. Sing loro Dulek ana. Ayo. Akhire mbok jawab Si. Dulek ini lu ngasih enak apa? Ayo. Aku petok dulek ini nek kono mau. Aku petok dulek ini nek kono mau. Sapa? Dulek ini nek nang antuku. Tuk ayo bakar. Sijine sapa? Aduh ki mau lho. Dulek ini ya dulek. Dulek ini nang pasar sini ngomong sapa? Ah, sene kok mah. Hei sapa? Bim salah, Bim jadi apa? Prok. Para wanita Jawa ta? Berarti ora gentleman kowe. Jawa, sing jawabane sing bener ki yo. Dulek ini nek harus dilekno to. Sing bener kuwi jawabane ora usah didulek. Ora usah. Wes yo. Nek ora didulek ganti. Eh, apa? Kocapo. Perkosaan. Perondo tenan loro. Perkosaan. Ini no lewakan lo. Apa? Lewak ini? Apa? Lewak ini ya? Oh, si. Wah, baik. Gua ngapura. Bukan! Apa? Lewak ini dong. Kuih, genai. Lewak ini karo lewak ono. Sing, lu mau lewak ini, sing nengok mas, sama kang? Ayo kuwi mau. Ayo kuwi mau. Coba melem. Yo anak-anak kok. Lah wong akeh teko-teko kok rumah sane mau wedokan dhewe dibanteng. Lah aku dandani sesore lho. Aku arep tebar pesona ning kene rumah saya udah mbok rumah aku tebar pesona. Tebar pesona. Nyanyi apa kok tebar pesona? Eh? Tebar pesona. Yo nyanyi sak karepku to.
ngucang-ngucang ku dhewe kok sing anyar. Oh, judule lagune sak karepmu, Mas. Ora, judule penyanyi niki.